apa? Miturut Imam Al-Ghazali dalam kitabipun Ihya Ulumuddin, ora perlu Pak Lurah mikir pajak, ora perlu Pak RT kedanan pajak. Napa? Ihya Ulumuddin ngendikake Mbah Ghazali ngendika, sapa wong jiko hasil saka bumi kok urung dibayar kewajibane, mongko hasil sing dipangan haram. Panjenengan nandur jagung, ngene pengki? Pajeke wingi urung dibayar, kok saiki dipangan haram. Rasa mendele.